Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La hawla wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, toya jamaah pangaosan kitab hikam ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kita saged kepanggih malih wonten ing acara pangaosan kitab hikam menika. Mandar muga pangaosan menika membawa manfaat kagem kawula saha panjenengan sedaya. Kala wingi kula kali panjenengan wonten di nomor 78. Sakniki kita dugi dhateng nomor 80 kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. La yukhafu alaika, la yukhafu ora den wedeni, alaika ing atase sira, idza kunta arikalane ana sapa sira, mutalabisan iku wong kang menganggu, bihalin kelawan sijine tingkah, minal ahwali saking pira-pira tingkah, kataatin kaya dene taat, au maksiatin utawa maksiat, au nikmatin utawa nikmat, au baliyatin utawa coba. Apa sing ndak den kuwatiri? Antal tabisa yento serupa, yento campur, apa aturuku pira-pira dalan, alaika ing atase sira, ai turukul ubudiyati tegese pira-pira dalane ibadah. Alati kang tusilu nekaaken apa turu ka ing sira, ila rabbika maring pangeran sira. Inda talabbusika ing dalem nalikane sira ngelakoni, ing dalem nalikane sira menganggo, bihalin kelawan sijine tingkah, minal ahwali kang saking pira-pira tingkah. Napa kok ndak dikuwatiraken? Nggih li anna syariata, krana sak temene syariat iku mabniyatun den jenengaken lidzalika kangge mengkono-mengkono turukul ubudiyah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, Kyai Musonib wonten ing ngriki dawuh, aku punya keyakinan bahwa tidak perlu dikhawatirkan kalau kita sedang menerima sesuatu tingkah dari Allah sing rupa ibadah, rupa maksiat, rupa nikmat, rupa balak. Itu sangat tidak dikhawatirkan apabila kita mek serupa tentang dalane mawon. Dalan ibadah yang akan kita tempuh yang mana? Itu serupa nang kula sampean. Dalan-dalane ibadah sing iso nekakno nang Gusti Allah niku serupa nang sampean. Contone ngeten, ana tiyang melok jam'iyah napa sholawat, nopo manakib, nopo tahlilan, nopo wakian. Ketika dia menerima balak saking Gusti Allah, oleh coba saking ngarsane Gusti Allah, akhirnya melok jam'iyah wakian kepingin rizkine lancar. Melok jam'iyah manakiban kepingin oleh barokah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lan para ulama sing dikholi. Derek jamaah tahlilan kepingin jejeg lan tentrem atine. Dek ini ku rodok bingung, jalan mana yang harus saya tempuh? Opo aku katene melok jam'iyah manakiban, ing mongko manakib iku sing diwacakno iku mek critane ulama, duduk nabi. Lak yo atukan maca selawat ta? Jarene akale. Opo aku ate melok selawatan? Lawang barangan selawat niku ndak pati genah dasare. Nggih wonten dasare, cuma kan tidak mengalahkan Al-Qur'an. Apa aku kate melok semaan Al-Qur'an ae? Jadi yang dibingungkan adalah untuk mensikapi sesuatu yang menimpa dirinya dengan cara ibadah mana yang dia sesuai untuk menghapus kekeliruan-kekeliruan
atau hal-hal yang menimpa kepada dirinya. Krono awake dagang niku bangkrut, akhire melok jam'iyah waqian. Pantes ta aku iki melok jam'iyah waqian. Koyok-koyok delokane aku melok jam'iyah waqian iki ndak lillahi taala. Soale aku melok jam'iyah waqian iki ketika aku mengalami penurunan di dalam usaha perdaganganku. Jadi koyok-koyok ndak ono oleh aku melok ibadah jam'iyah manakipan utawa waqian iki. Bingung. Apa melok sholawatan ae? Lek bingung dalam masalah dalan ibadah yang akan dia tempuh untuk mengatasi permasalahan yang sedang menimpa dirinya niku ndak dikuatirno. Pun biasa niku. Kira-kira oleh ganjaran taku salat duha lek tempat akeh utang ini. Tempat akeh utange tiyang niku lak sumpek aku. Ketika sumpek biasa niku dhek sembayang duha. Sembayang duha kok khusuk, tengah-tengah khusuk dhek niku mikir. Aku iki khusuk krono kepingin ganjaran, apa khusuk krono kepingin oleh rezeki. Bingung model sing koyok ngeten iki sampean ndak usah kuatir. Ndak masalah lemek bingung ngeten to. Sampean duwe anak wedok ndak payu-payu laki. Nang kiai dikei wiritan kongkon maca Fatihah mulai teko a'udzu sampai waladolin saben bengi ping 900 umpamane. Ketika dhek punya musibah, anggaplah musibah nggih. Anake mboten payu-payu laki, dhek maca Fatihah niku maca kelawan khusuk. Lho tengah-tengah khusuk niku atine digudha, koyok bimbang. Aku maca selawat iki apa oleh ganjaran, apa ndak? Maca Fatihah iki termasuk ibadah, apa nuruti nafsu? Serupa sing koyok ngeten iki enggak usah dikhawatirkan, wis terus maca sampean. Ngertos apa panjenengan niku? Niku maknane la yukhafu alaika antal tabisat turuku alaika. Dalam ibadah yang sampean tempuh iku koyok-koyok serupa. Apa iki ibadah temenan? Apa kecampuran nafsu? Ngoten lho. Sampean tukaran karo sing wedok. Duadi oleh tukaran. Sing wedok nangis tok. Sing wedok ngamuk tok. Akhire sampean krana kepingin nyabar-nyabarno sing wedok, sampean ngekeki sedekah nang sing wedok. Biasae nafkahe sedina dikeki 10.000. Oleh ngamuk-ngamuk tok akhirnya dikei 100.000. Ketika memberi 100.000 ini ndak atine takon. Aku ngekei 100.000 iki lillahi taala apa ndak? Lek ndak lillahi taala kan berarti percuma kita mengeluarkan sedekah. Lek pancene oleh ganjaran ya wis maklum. Loh, keraguan yang kita alami, keserupaan di dalam hati yang kita alami seperti ini enggak ada pengaruhnya. Terus nopun sampean niku. Sampean nyumbang nang masjid 100 juta. Mari dikekno dhuwit niku diumumno. Terus di atine mamang. Iki tak terusno apa ndak sedekah iki. 100 juta iki koyok lillahi taala, koyok ndak lillahi taala. Terusno wis, tak masalah niku. Ojo ngurus lillahi taala sampean. Lek urusane serupa tentang jalan ibadah yang kita laksanakan. Ojo bingung-bingung. Sampean beramal baik apa saja, kalau sampean hanya ragu tentang diterima atau tidaknya, apik utawa eleke sing jelas sampean ibadah, iku ndak usah dirisaukan, terusaken pun ibadah. Napa kok kengken terusaken? Kok mboten kuwatir enggili anna syariata mubayyanatun lidzalika. Tutup mabniyatun. Li anna syariata krana sak temene syariat iku mubayyinatun, kang mertelakaken apa syariat dzalika ing mengkono-mengkono turuk. Syariat sudah menjelaskan, sampean lek kepingin bunga dikongkon sembayang. Krono tepak susah akhirnya sembayang tambah khusyuk. Ketika sembayang tambah khusyuk atine mamang iki sembayang krono Allah. Apa sembayang krono ngilangno rasa sumpek. Lho. Mamang-mamang koyok ngoten niku aja dikuatiri terusno sampean sembayang. Fa innaman krono sak temene wong nadzara kang ngangen-ngangen sapa man. Lho nggih. Daun nadzara niku lek muta'addine ndamel fi tirasi maknane ngangen-ngangen. Lek nadzara niku maknane ndamel muta'addine ndamel ila niku jare maknane ningali. Fa innaman mongko sakdune wong nadzara kang ngangen-ngangen sapa man il kitabi ing dalam kitab wasunnati lan hadis iku wajada. Saged wajada iku nemu sapa man ma ing barang yursyidu kang nutuaken apa mahu ing eman
Fa ubudiyatuka mongko utawi ibadah sira fit taati ing dalem ketaatan antasyada iku yen to nyakseni sira minnatahu ing baparingi Allah biya kelawan taat alaika ing atase sira wa fil maksiati lan ing dalem maksiat iku al istighfaru njaluk sepuro maring Gusti Allah. Nomor 1, nomor 2 wa taubatu lan tobat mina saking maksiat. Wa fin nikmati lan ing dalem nikmat. Niki wonten mutada ya salah disimpen derek nang ngarep. Ai wa ubudiyatuka fin nikmati. Wa fin nikmati utawi ubudiyah sira ing dalem kenikmatan. Asyukru iku nyukuri alaya ing atase nikmat. Wa fil baliyati lan ing dalem bala, ing dalem coba. Asabru iku sabar alaya ing atase balia. Wow, diterangkan kenapa kita enggak usah khawatir kalau hanya kita meragukan tentang warna-warnanya ibadah yang akan kita laksanakan untuk menghadapi permasalahan yang kita terima. Lek mek mama ngoten tok enggak usah khawatir sampean. Soalnya pancene syariat itu sudah menjelaskan. Jarene wong niku lek kepengin sugih kongkon maca waqiah. Min fawaidil waqiah al-ghina termasuk faedah surat Al-Waqiah niku insyaallah kula sampean iso sugih. Lho krana syariat wis nerangaken kaya ngoten, ya panjenengan maca Waqiah. Dene ketika maca Waqiah iku ndek atine gondal-gandul, apa aku maca iki lillahi taala? Apa macane awak iki krana kepengin sugih? Iku enggak usah bermasalahkan sudah. Memang syariat penjelasannya seperti itu. Fa inna man nadzara fil kitabi was sunnati wajada ma yursyiduhu. Krana tiyang sing nate ngangen-ngangen isine kitab Al-Qur'an lan ngangen-ngangen isine Al-Hadis, pasti dia akan menemukan sesuatu yang menunjukkan kepada kebenaran dirinya. Mesti niku. Sing penting panjenengan niku gelem ngaji. Lek ndak iso ngaji panjenengan takon. Lah ndak iso takon panjenengan usaha-usaha lain bagaimana sampean sekiranya bisa mempunyai ilmu. Lek wis sampean gelem ngaji, gelem nerangi dan mendalami ilmunya Al-Qur'an dan Al-Hadis, niscaya sampean akan menemukan sesuatu yang menunjukkan pada kebenarannya. Niku jenenge wajada ma yursyidu. Napa kesimpulane? Kesimpulane sing dituturno nang syariat niku fa ubudiyatuka fi taati antashhada minnatahu biha alaika. Pokoke lek sampean tepak ibadah sing paling apik menurut kitab was sunnah nggih menika antashhada minnatahu biha alaika. Sampean harus punya keyakinan bahwa ibadah sing sampean lakoni niku adalah murni pemberiane Gusti Allah. Dudu ibadah sampean niku murni peparinge Gusti Allah. Lah lek wis jenenge murni peparinge Gusti Allah, berarti kula ambek sampean niki ndak duwe rekodaya. Lho, cocok karo dawuh la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mulane wonten malih dawuhne ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Niku ini adalah model-model kangge tiyang sing ibadah. Lek ibadah sing dilakoni tepak ibadah. Ibadah, model ibadah ketika dia melakukan ibadah. Artine ibadah sing apik niku yok nopo? Ibadah cara syariat niku sing apik yok nopo? Ialah ibadah yang dia lakukan dengan rasa keyakinan bahwa kemauan dia untuk beribadah adalah semata-mata pemberian saking ngarsane Gusti Allah. Niku sing penting niku tok. Lah perkara sampean serupa apa kate melok selawatan, apa kate melok manakipan, apa kate ngrungokno wong maca Quran khataman, apa kate ngrungokno pengajian, keraguan yang semacam ini serupa sing kaya ngeten iki ndak perlu dikhawatirkan, wis urusane Allah iku. Sing penting panjenengan melakukan beberapa jalannya ibadah yang telah dituntunkan di dalam syariat. Mantun punan.
Perkara sampean katene takon gedhian pundi ganjarane maca selawat karo tahlilan. Ula apa takon niku? Gedhian pundi ganjarane ngrungokno ataman Quran ambek selawat. Wis dak kathik niku wis. Mana yang panjenengan mantep sampean lakoni. Ragu diterima apa ndak diterima, ibadahku itu bukan urusane sampean. Iso apa ndak nebus nang dosa-dosa yang pernah saya lakukan semenjak saya hidup sampai sekarang? Apa ndak iso? Terus akan berlanjut. Keraguan yang seperti ini ojo dikhawatirkan. Sing penting panjenengan melok peraturan kitab Al-Qur'an. Sing penting panjenengan iku nderekaken perintahe al-hadis, perintahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mek niku tok. Perkaya-kaya diterima utawa mboten diterima, waduh wis ojo diurus niku wis tak penting. Tak masalah niku, diurus nggih monggo, ndak diurus ya wis babano. Lek ibadah ing dalem masalah maksiat, ya napa carane? Wa fil maksiatilan ing dalem utawi ubudiyah ing dalem maksiat, ibadah ing dalem maksiat, ibadah saking kemaksiatan, ya napa? Al istighfaru iku njaluk sepuro wa taubatu lan taubat min saking maksiat. Lek sampean sedang nglakoni kemaksiatan, sampean sedang nglakoni dosa, ya apa sing paling apik? Ya maca istighfar. Nomor setunggal. Nomor kali wa taubatu lan taubat. Ngoten tok. Maca istighfar menang-menang astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Dijaluk nang Gusti Allah lek awak niki tepang nglakoni dosa. Ojo perlu bingung. Istighfarku iki ditrima apa ndak nang Gusti Allah. Sampean mari nglakoni barang sing melanggar perintah Gusti Allah, sampean katene tobat, mari tobat sampean mamang. Kira-kira terus apa ndak tobatku iki? Diterima apa ndak tobatku iki? Maca istighfar niki ana faedah ya apa mboten? Keraguan yang seperti ini aja dituruti wis. Kaya tinggale contone tiang was-was niku. Awake wudu, wong banyu jeding bersih suci. Kok mamang kaya najis, kaya suci. Barang banyu jeding ketok bening diarani kaya najis kaya suci. Ula apa sampean was-was kaya ngoten niku? Wis terusno wis, asa ndak asa apa jare Gusti Allah. Sing penting sampean niku ketok ndek kitab ngeten, ndek Fathul Qorib ngeten, ndek Fathul Muin ngeten, ndek Fathul Wahab ngeten. Sampean ketok kaya ngoten jare ulama wis ngono. Urusan sampean mamang iku ojo direken. Iku jenenge la yukhafu alaika antal tabisat turuku alaika. Ojo kuatir sampean wis. Tentang keraguan yang ada di dalam hati kita itu jangan dirisaukan. Jangan dipermasalahkan, terusaken. Ya napa kula niki kok ngeten? Ya napa kula niki kok ngeten? Sing penting sampean ndak melanggar perintah Gusti Allah. Lek sampean melanggar perintah Gusti Allah, ya sampean tobat, sampean maca istighfar. Perkara diterima ta apa ndak aku iki sembayang. Diterima napa mboten kula niki maca Quran. Awakku iki sik kotor iki. Sik dadi bandare togel, sik dadi tukang ngakali wong, sik ndak tau ngeten macem-macem wis. Keraguan sing kaya ngeten ojo dipermasalahno. Tetep ae sampean lakoni ibadahe. Langge kula niki ana oleh ta ibadah kula niki wong kelakuan kaya ngeten. Ngoten niku wis ndak usah direken wis. Terus saja jalan. Keraguan dalam hati kita model nopo sing penting sampean wis ibadah nang Allah. Lek sampean nglakoni maksiat sing penting sampean wis tobat nang Allah. Perkara cocok utawa mboten cocok iki dudu urusane sampean, iki urusane Gusti Allah. Sing penting ya apa sampean oleh ngaji nang para kiai. Gini ku sampean lakoni. Ya napa kuping kula sampean ngrungokno keterangane para ulama, ya iku sampean lakoni. Ndak katik mamang. Buahno wis ya napa ae modele wis terserah kono e. Niku lek ubudiyah ibadah ing dalam masalah maksiat. Kepingin tobat saking kemaksiatan. Lek ubudiyah utawa ibadah ing dalam kenikmatan, ya napa carane? Sampean oleh kenikmatan saking Gusti Allah.
Ya apa sekiranya kenikmatan yang kita terima saking Gusti Allah ini berbalik menjadi ibadah dateng ngarsane Gusti Allah, terfokus dadi lantarane ibadah nang Gusti Allah. Ya napa carane? Asyukru alaiha. Nikmat niku mang sampean syukuri. Artine mensyukuri nikmat ini adalah nikmat-nikmat yang kita terima saking ngarsane Gusti Allah ini kita jadikan lantaran untuk bertaubat datang ngarsane Gusti Allah. Nang Allah dikai tangan, dikai modal nyekel kitab ngaji, dikai modal tangan, dikai nyambut gawe ngedoli wong-wong sing tuku, dikai modal tangan, dikai nyupir, gawe ngingoni anak bojo, sikil dan sebagainya, dikai moto, dikai ndelok Al-Qur'an, dikai ibadah-ibadah sing liyane. Itu namanya mensyukuri nikmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ndak perlu bingung sampean. Perlu bingung andai kata sampean niku rodok resah. Dikai nikmat nang Gusti Allah kok digawe maksiat, iku berarti sampean tidak mensyukuri. Lho lek wis tidak mensyukuri itu berarti sampean tidak menjalani jalan-jalan untuk menuju ridane Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki sing sangat perlu kita risaukan. Lek mek sampean mamang opo ibadah iki sing bener, opo iki, ndak kate opo-opo pun. Melaku terus wis mesti bener niku. Niku lek dalam kenikmatan wa fil baliyati lek sing sampean trimo niku bala, iki sampean atur. Kita manage bagaimana sekiranya bala yang kita terima ini menjadi ibadah ya napa carane. Ya diatur. Sampean dikai balak nang Gusti Allah dagangi anjrot. Ya apa sekirane bangkruti perdagangan saya ini berbalik menjadi ibadah nang Gusti Allah. Sampean syukur. Carane mensyukuri, sampean delok nang balake wong liya sing luwih gedhe. Sampean dagang dikai rugi nang Gusti Allah 10 juta umpamane. Delok maca nang koran. Ana wong sing perdagangane bangkrut sampai punya hutang miliatan. Lek wis sampean delok kejadian musibah yang lebih besar daripada yang kita alami, otomatis kula mbek sampean syukur nang Gusti Allah. Mila panjenengan dipun aturake wonten hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza nazarta ila man fuddila fir rizqi fanzur ila man tahtaka." Lek is dunaka. Lek sampean katene delok nang wong sing urusan kesempurnaane rezeki, sampeyan ojo ndelok nang wong sing luwih ndukur, sampeyan ndelok nang sing urusan ngisor. Tapi lek ndeloke dalam urusan ibadah, pian ndelok nang wong sing luwih dukur. Ini adalah tuntunan saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah lek balak niki sampeyan mboten oleh, ndak diatur untuk menjadi ibadah, bisa-bisa balak yang kita terima inilah yang menjadi penyebabnya kita makin besar dosanya datang ngarsane Gusti Allah. Contohnya wong nyambut gawe kaken utang akhirnya diuber-uber nang wong, diuber-uber teko ditakoni, teko ditagih, teko dijaluk ngenekane, teko dikenekno omahe disita. Ndak kuat pikirane mikirno sing kaya ngoten, akhirnya frustasi. Yang frustasinya berakhir dengan bunuh diri. Lho niki namanya orang yang tidak bisa mengatur bagaimana bala itu bisa menjadi jalan-jalannya ibadah. Jadi lek tiyang niku nerimo nglakoni ibadah, tetep ibadah niku sampean atur ya apa sing sekirane ndak dadi maksiat. Lho napa wonten ibadah sing ngatur iso dadi maksiat? Yo kata to, Pak. Sampean niate kepingin oleh ganjaran. Akhir sampean ngadakno pengajen. Pengajen sadurunge pengajen salone muni banget disekek ndek ngarepe wong, omahe wong. Sing duwe omah niku kenyataane wonge lara. Lan wong sing lara niku ndak rido lek sampean banget-banget nyetel salon. Nuwun sewu. Iku ngono niate ibadah tapi keblowok terminale keliru. Mestine itu menjadi ibadah tapi justru ini adalah menjadi maksiat. Lo ingat lo, sampean berjalan ibadah itu tidak lulus dadi ibadah kabeh mboten, Pak. Bisa-bisa jadi panjenengan melaksanakan ibadah di pertengahan jalan. Anda melakukan ibadah datang Gusti Allah,
ibadah yang kita lakukan ini justru menjadi maksiat. Sing sinten mawon wong sembayang nggih ngoten. Allahu Akbar. Tengah-tengah sembayang maratuane liwat. Krana ana maratuane liwat, sembayang malah tambah khusyuk. Tumbuh namanya riya. Ini namanya ibadah tidak kita atur agar menjadi ibadah yang sepenuhnya ibadah. Tandane ana ndek tengah, tumbuh rasa ada keinginan untuk di alam wong liya. Jenenge riya. Ngadakno khataman Quran ketoke kaya ibadah. Tapi di atiku ana niatan untuk berlomba-lomba enak-enakan maca Quran. Nuwun sewu dadi dosa. Lah ini karena tidak kita atur perjalanannya. Lho lek kula ambek sampean ngatur, ya apa sing sekirane ibadah iku dadi ibadah terus? Ya napa sing sekirane maksiat yang kita lakukan itu berbalik bisa menjadi ibadah? Ya napa sing jenenge kenikmatan itu bisa kita atur bisa menjadi sarananya ibadah? Ya napa yang dalam balak yang kita terima itu bisa berbalik juga menjadi sarananya ibadah? Niku sangat penting. Perkara mamangi sampean ngelakoni ibadah niki apa iki? Ibadah sing sedang tak lakoni iki diterima apa ndak nang Allah? Wah, iki wis duduk wenange kula sampean iki. Wis ana sing ngatur, sinten sing ngatur ya Gusti Allah. Lho lek wis sing ngatur niki Gusti Allah, kula ambek sampean ndak perlu melok-melok. Wis pasrahno kabeh dhateng ngarane Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah senang kepada orang yang bertobat. Tobat macam nopo mawon sing penting tobat. Ibadah sing macam nopo mawon sing penting ibadah. Nopo ibadah yang lantarannya di dalam ibadah, nopo ibadah yang lantarannya karena dia pada saat melaksanakan kemaksiatan, nopo ibadah pada saat dia menerima kenikmatan saking Gusti Allah. Nopo ibadah pada saat dia menerima balak saking ngarsane Gusti Allah. Itu semuanya yang penting wis ibadah. Modele dewe-dewe. Lho kula mbek sampean ndak usah mamang sing endi sing bener, sing endi sing ketrima. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, mungkin nika mawon ingkang saged kawula aturake. Mandar muga ngaos kula saha panjenengan sedaya dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kula kali panjenengan dados tiyang ingkang angsal ridane Allah Subhanahu wa taala. Sakmenten mawon ingkang saged dalem aturake, salalupute kula nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.